In hadirat rahimahullah makatan pinokatur salam taklim saking keluarga besar Nurul Jadid Sunan Kalijaga kepada menika sedaya modern wontenipun pengaosan akbar dalam rangka walimatul khitan ananda Iqbal Maulana putra panjenenganipun Bapak Supanrejo Ibu Suriah kang pidalem wonten ing Wono Sari Bunang Demak ing dalem menika ugi midhangaken sakmono tamu hadirin hadirat rahimakumullah ing salajengipun Sinang Nurul Jati Sunan Kalijaga menika kasidah modern ingkang sinuyung ARG Audio Sound System Anugerah Syuting katuran alunan selawat An-Nabi sallu alaihi thank you.
sallallahu.